Rahim. Wa in talaqtumuhunna lamun megat sira kabeh guna ing nisa mingkop di antamasu saking sause yen to bepok sira kabeh ing nisa wis dikumpuli. Waqat faradtum hale temen wis nentokno sira kabeh laguna maring nisa faridotan ing ketentuan artinya nyebut jumlah mahar. Ditolak sedurunge dikumpuli tapi wis nyebut jumlah mahar. Fanis puma faradtum mongko wajib apa separone mahar. Karena urung dikumpuli maka wajib bayar separuh. Ora. Yajibu dikse wajib apa nisfu laguna manfaat kedua nisa. Warisi ulan bali lagu mari sira kabeh apa nisfu separuh goreng dikumpuli. Illa ayafuna kecuali yen to nyepuro sapa zaujat. Artinya separuh itu pun kalau sing wedok bebasno mergo ngrasa urung dikumpuli iku ya dadi ora wajib total. Separuh gugur krana urung dikumpuli. Sing separuh gugur iso gugur maksudnya. Mergo di sepuro dibebasno. Ini kalau balik ini. Illa ayafuna kecuali nyepuro sapa nisa. Zaujat. Fayat ruknahu mongko ninggal sapa nisa hu ing nisfu. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Iki kowe ngaji ngalim ben matur ngeluwal. Santri senengane ngaji kudu ngomong mustajab karo mantep ben ngaji ngelu ngaji fikih. Betul ngelu ampang. Iya, ya ora ngelu. Kiai iku Kang Rumanto, kula nu trauma, kula nu wong ngalim sing trauma. Angger ngalim Pak di posisine setengah dukun. Wong parek ku ben biskine jembar tolak balak ora ngajar tenan. Aku lek ngaji ngalim. Ora kaya dukun. Wong ngalim Pak di posisine setengah dukun masyarakat. Aw ya'fuwa utawa nyepuro. Sapa Allah di wong. Iki semule istihad. Utawa nyepuro sapa Allah di wong biadi kang iku ing dalem kendali ladi, tangane ladi. Uqdatun nikah te akad nikah. Wa te alati berarti udah tunaikai azauju bojo. Di Quran niku aneh. Fayatruku murko tinggal sapa zaud laha manfaat wa laha lam itu manfaat laha kedua zaud al kula ing sekabiane. Dadi ngaten maksudnya surah masalah ya. Kemungkinannya ngeten karo mantu. Misalnya sampean pas nikah nyebut mahare 100.000 atau 1 juta. Saya menikahi kamu dengan mahar 100 juta. Nah, setelah 10 hari sebelum kumpul dipegat, ya, dipegat itu kemungkinannya dua. Karena yang separuh itu wajib ditasmiyah. Jadi mahar sing 50 juta itu menjadi wajib karena sudah disebut. Jadi setelah disebut 100.000, itu sing wajib karena disebut fani suma farotu. Wajib bayar separuh persen. Separuh atas nama kita sudah menyebut mahar, berarti wajib bayar separuh persen, 50%. Nah, sekali wis dikumpuli berarti jadi wajib sekabian. Paham ya? Karena ini belum dikumpuli mingkop di antama sunnah maka wajib 50%. Nah, wajib 50% ini kemungkinannya masih dua. Ya, illa ayafuna. Wajib 50% pun ini mungkin gugur. Misalnya sing wedok mas berhubung sampean rong ngumpulis bebas kabeh. Berarti kemungkinannya sama sekali. Atau malah semuanya. Yaiku illa ayafuna berarti sing wedok bebas nuwes mas gak usah mahar-maharan wong kowe rong rasakno aku. Berarti bebas kabeh. Aw ya'fu alladzi biadi udatun atau sebaliknya dari Kang Romanto. Wis kadung tak sebut 100.000. Ya situ 100.000 kabeh lah pek kan kabeh. Paham? Ngeluh aja. Jadi kemungkinannya malah loro. Kemungkinan menjadi tidak wajib total karena dibebas sing wedok. Atau kemungkinannya malah tetap 100.000 karena sing lanang ngekeno kabeh. Iki jenenge au ya'fu alladzi biadi udatun wa huwa azauju fayatruku laha al-kulla. Jadi bojo lanang ninggal nolaha manfaat kedua zauja al-kulla ing sekabi. Jadi kabeh mesti disebut 100.000 ditarik meneh 50.000. Paham ya? Ya dari Quran wa antafu utawi arep yen to nyepuro sira iku akrabule parek li takwa maring takwa.
Ini prinsip dasar Quran kamatun. Jadi kue nyepuro itu luwe apik. Artinya ngaten karo mantu. Mental dasar sing disarano Quran iku nyepuro, nggih gampang. Artinya sing lanang ya disarano nyidakno kabeh. Tapi sing wedok ya dikei saran ngefasno sing separo. Dadi padha-padha untuk syariat kabeh. Dadi nek iso wa antakfu aqrabul taqwa wis agak gampang. Dadi sing lanang ya dikon ngurbano hae. Sing wedok ya dikon ngurbano hae. Dadi kon nggih gampang. Terus paham ya? Dadi Quran pegatane diatur. Terus ngendikane Quran meneh wala tansawul fadla bainakum. Aja lali sira kabeh. Al fadla ing keutamaan bainakum kang antarane ira kabeh. Di kue gue aja lali keutamaan yang terjadi antarane kue kabeh. Wis keutamaan contoh paling gampang ini kan Rumanto. Kadang orang alim ditakdir sugih, utamane di duwe, wong alim ditakdir gak sugih. Lah nek wong mikir keutamaane dhewe-dhewe nyendonya gak bar. Misale kok ngene. Pak Kiai ku kere di mantu aku sugih kok mletene ra karuan, padahal dekne iku sepeda motor sing nukokno aku. Lah sing kiai ne, anake bajingan ora di nasab. Entuk aku muda kelas kok mlete. Repot nek jenenge. Lah kudune ra ngono, jangan saling melupakan keutamaan antarané sira kabeh. Misale kamadun urung alim, sing wedok urun omah. Dadi saling urun. Artinya gak oleh utama apa lupa di antara kelebihane masing-masing. Dari itu kok terbatas pegatan terus ajuran-ajuran kok model Indra Maju mesti gak nolak diangkuti mulai. Sing wedok orang di pegatan wis duwe calon bojo repot. Nanti orang musim kawin, musim buka tak terkenal tunggu di. Wis kasus ngene wis repot ngene. Di Quran iki wong syariate apik banget. Dadi fani suma farotum iso illa ayafuna gugur total ke sing wedok gugur. Utawa malah entuk to total aw ya fal di badi udadun. Wa antafu aqrabul taqwa wala tansawul fadla bainakum. Innahu hasatan wa ta'ala bima ta'maluna kan apa sing nglakoni sira kabeh basirun ningali. Wae ra sida dadi jimat wae Quran ning ngarepe kula dadi ngalim dadi gak dadi jimat ngarepe kiai sepuh dadi jimat iki ku cuma diwaca kowe seneng wong terus wong ngene dosa itu karena dadi jimat dosa kecuali menggete ayat magian sebagian jimat kok tombo ning kene ora ono jimat wae ayat-ayat matene ora ono jimat anane keputusan hukum enggak ana ayat materi tak ceritani ibu waca iki mari ngene saiki ra ono engko nganti engko juz 16 wonten. Nggih arep wonten ayat materi apa ten jimat wonten hukum wonten carane pegatan carane perang carane mimpin wong bojo nak mati piye kan bakas pegatan engko bakas nak ditinggal mati itu lengkap. Jadi wong wedok sing rondo krana pegatan ana rondo krana ditinggal mati engko terakhir ono kiai sing ngersakno rodo. Dibakas kabeh. Jadi jelas artinya gak jimat kan. Paham gak Pak? Artinya gak apa? Gak jimat. Jelas ono hukume. Ngarepe dukun Quran wacane gone pelor kon nguntal ora ono hukum. Wa wa guti Allah bima ta'maluna kasih. Hafidu jaga sira kabeh ala sholawati ing pira-pira salat. Salat iku jaga tenanan. Ail khomsi tegese sholat limo biada iya kelan nekani sholawat fi awqatiha dan biro-biro waktune sholat. Sholat itu jaga sesuai waktune. Wa sholatil wusta lan jaga ing sholat wusta. Rata-rata ulama ngendikan ya di sholat wusta wa lasur sholat ngasar. Rata-rata ulama berpendapat sholat wusta ngasar. Wa kumulan jumenenga sira kabeh lillah krana Allah. Qanitin khale wong sing taat kabeh. Jadi kowe jumenenga ning Allah krana taat. Terus kila mutiin tegese sing taat kabeh. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi kullu kunutin fil Qur'an fa wa ta'atun. Utai setiap lafaz kunut fil Qur'an ing dalam Qur'an fa wa ta'atun artine taat ora kunut modelan mboten. Wah anggere lafaz kunut disebut Qur'an ora kunut bar kok mboten artine apa? Taat. Oh antum kromo bebas anggere kunut bar subuh terus anggere kunut ning Qur'an artine apa? Kunut subuh mboten. Wae kunut ning Qur'an artine apa? Taat. Ya kados tengene Sayyidah Maryam misalnya wakanat minal qanitin maksudnya wakanat lan sapa Maryam minal qanitin setengah wong sing taat. Dadi kullu kunutin fil Qur'an huwa taatun artinya taat. Fa in khiftum wa qilalan den dawuhna pengene sakitin tegese meneng kabeh hadis Zaid bin Arqam kunna natakallamu fi shalat.
Kuna ana kita kunata kalamu ngomong-ngomong kita fi sholat ing dalam sholat. Hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat. Fa umirna maka den perintah kita bisuku iklan meneng. Wa nuhina lan dicegah kita anil kalam saking omongan. Jadi dhisik sahabat itu nak sholat mbek omong-omongan kok cacile. Kok cacile ketonggo nak sholat mbek omong-omongan. Nah iku dhisik sahabat ki ngoten. Mulane kula sering ngomong teng Ahmad ya, dadi kiai iku keliru kang Romanto nak ngaji fikih tok. Fikih wis vonis, kudu ngaji sejarah. Kula baleni karo Romanto ya fikih wis vonis. Dadi vonis misale kowe nak salat kudu meneng, nak obah ping 3 batal iku wis vonis. Lah nek maca sejarah mboten bedone. Ternyata zaman Nabi sahabat lah dhisik sedurunge terpelajar nak salat omong-omongan to. Artinya kan terboten kaget kan? Ambek masyarakat sing kita dakwahi mboten apa? Kaget karena ternyata ada proses zaman Nabi pun ada proses ya kunna natakallamu fis salat kunna ono kita natakallamu omong-omongan kita fis salat hatta nazalat sehingga tumurun apa ayat fa umirna maka den perintah kita bisukut wa nuhina anil kalam. Jadi tahu ono periode di mana setiap salat itu sahabat tidak omongan paham. Jadi beda kamu rasane pengiai itu beda artinya terus gampang maklumi gampang berproses cara bahasa ini lagi. Nah, yang menunggu fikih kan langsung vonis. Sholat omong-omongan, sholat rubuh gedang, batal gak sah, batal gak sah. Wah, vonis. Di kafe kono prosese. Fa in khiftum. Mongko lamun wedi sira kabeh bin aduin sange musa au sailin utawa banjir au sabuin to satu galak. Fari jalan. Fasol luri jalan, maka sholat sira kabeh rijalan hale mlaku-mlaku. Aurubanan atau hale numpak. Jadi kowe nak dalam keadaan perang kowe sholat mbek mlaku jek ambek numpak. Jam uraqibin rubanan jam lafat raqib kaifa amkana hale kaya apa kongang mustaqbilil kiblat hale madhep kiblat au iriha terus saliyane madhep kiblat. Desa perang sholat ya madhep ngetan madhep kulon. Faida amintum mongko nalikane ngrasa aman sira kabeh fadzkurullah mongko ilinga sira kabeh Allah ing Allah kama alamakum kaya oleh mulang sapa wa kum sira kabeh maing perkara lam takunu kang ora ana sira kabeh ku tak alamuna iku ngerti sira kabeh. Di Quran iki aneh dadi bakas pegatan terus bakas salat terus bariku alladzina yutawaffauna minkum terus bakas pegatan meneh mau kan pegatan ora ditolak ya. Kalau balik malih kang Romanto kang Ahmad ya wau pegatan karena ditolak terus diselingi sholat paham ya? Diselingi sholat terus diselingi lah pegatan karena mati saiki walladzina yutawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan iki diselingi rondo sing karena mati sing sakniki lho walladzina yutawaffawna berarti napa rondo sing karena mati. Lalu kalau nanti mau teng Mizan Kubro ini cerita wali, jadi Mizan Kubro dikarang oleh ulama yang terkenal wali Imam Saroni. Nah, tenggene pondok terkenal. Kita perlu kita Mizan Kubro. Ngalim. Ngalim banget. Di Mizan Kubro kitab sing dikarang wali cerita. Hubungannya nikah mbek salat itu dekat. Termasuk cerita ayat ini. Kenapa antara nikah, salat dadi sito. Zaman ulama riyen nak berkumpul bojone selain adus iku salat. Mergo piye wae wong ngumpuli bojo fi surati sujud li adamian sampai dia itu menemukan siri ini. Jadi nikah itu selain karuan paling ndak nggih fungsi bojo. Mulane sampean karo mantu nak kepengin roh fungsine bojo, ngono iki cerita. Terutama gak golek Lukman sing ora kawin. Kowe nak kepengin roh fungsine bojo ben regani iku gampang. Iku sing nyuwargakno kowe. Mulane wingi kan kula ngaji kan wa yatu ilal jannah. Jadi kawin niku ning gone Quran bahasane digenti ilal jannah. Bojomu ngajak maro suar paling enggak sampean yakin kita ini punya nafsu, punya syahwat. Paling enggak yang menghentikan kita zina itu istri. Jadi sampean nak ngurmati bojo aja krana bojomu wedok. Nah, iku kadang kecepelekno. Terima wong wedok tak nafkahi tak cukupi. Tapi nak sampean melihat itu yang mengamankan kita dari zina, dari pasar kembang. Putus ketara akhirat. Allah ya seneng mergo sampean lihat bojo iku sarana untuk taat. Paham nggih? Kanjeng Nabi nggih seneng. Mergo pancen dawuh Nabi fa innahu aqduril basar wa ahsanul farji. Kalau baleni nggih, Allah ya seneng. Pancen Allah kersane nggih ngoten, kersane nikah berazina. Nabi nggih seneng, istilah dasare Nabi fa innahu aqduril basar wa ahsanul farji. Tapi nak sampean ndelok bojo model awam. Bojo mrah nggawa popo, nak bojone iku ya nggawa popo. Bar lempon sampean dadi Yahudi. Lho ki mboten sakniki kita santri tapi kalah tradisi wong apa?
Dirah tangga rabi dadi sugih. Nah iku ya gowo-gowo, bojoku ngomong tok. Ya repot tenan. Bodoh tenan kita dadi santri bodoh tenan. Berarti sampean anut adat santri kan, adat awam. Jadi kita tahu santri sing dididik Allah. Jebule enggak tradisi apa ngono to. Tradisi awam kan. Benar cara Allah kan jelas, nikah itu sarana untuk tidak zina. Cara Rasul sama dari hadis Pak Ella wa ghadil basar wa asanulil. Nah artinya ngeten, bojo peristiwa penting tenan itu paling tidak sarana untuk menghentikan kita dari zina, untuk dari jelalatan, jalanan di zina ghadil basar. Dan mulane saking sakrale dijajaro salat. Iki dijajaro salat karo mantu berbakas bojo, bakas salat. Bojo meneh. Terus sampai Imam Sa'roni ngendikan, wong saat ngumpuli bojo piye wae ana surah sujud li adamiyin, bentuk sujud ning anak Adam. Dan itu riskan. Nggih, riskan cara hukumnya Allah. Nggih. Berhubung riskan cara hukumnya Allah, diwajibno mandi besar. Yaiku nggo ngilangi. Dadi nikah itu kan halal. Ngumpuli bojo nggih halal. Tapi meskipun halal ana surah sujud li adamiyin, kalau balen iki ada bentuk sujud li adam. Mulane nggo nebus niku didus banyu gede terus nek iso salat. Paham ya? Artinya sholat itu untuk mengingatkan lagi bahwa pada akhirnya kita ini hanya sujud lillah. Paham ya? Untuk nganggo teori yang pertama Pak Kang Ahmadin ya. Nikah itu ujung-ujungnya tertinggi adalah untuk menghentikan kita dari zina. Berarti sakralitas nikah itu ada karena kita niatnya menghentikan dari zina. Mulanya Allah bakas. Malah ini malah terluwih jorok meneh nisakum farsulakum fatu harsakum anak situm. Tapi aja delok jorok itu tadi karena itu kefiah kita menghindangkan sangka zina wa mermanto itu. Mana cara Allah kita tetap sakral karena itu melihatnya tarkus zina. Jadi wes apa pada Quran bakas ngono barang itu mboten saged karena itu meninggalkan zina ngono paham nggih. Lan iki dibakas antarane salat. Paham nggak Pak? Nanti gampang untuk menghormati pada istri itu menghormatilah nih Allah itu. Jadi atas nama itu sarana kita meninggalkan zina. Enak sampean. Allah ge seneng, Rasul ge seneng. Wis ora usah kakan wiridan lah gampang wali sampean ngono. Timbang kakan wiridan tapi delok bojo nyesat. Bojone iku ya gowo iku. Itu ora go apa-apa, wis dosa tenan. Wis entek wiridan ora ngara wali. Iku sampean gak sesuai jalure Quran. Ada rapat wiridan gak kula malah gampang wali, mergo jelas. Dadi konsep nganggo Quran. Fa in khiftum. Paham ya? Jadi saiki bakas rondo sing krana mati. Jadi wau rondo pegatan saiki rondo krana mati. Waladina te wong akeh. Iku tafauna kang den pateni si ladina minkum. Wong sing ditakdir mati wa daruna azwajan lan tinggal bojo. Fal yusu wasiatan mongko wasiato sapa alladzina wasiatan kelawan wasiat li azwaji maring bojo-bojone ladina. Wasiat sing isine apa? Mataan. Sing isine ngekeki seneng-seneng ning bojo. Mati se perkara ya tamat tanah. Kang iso seneng sapa azwaj bi kelawan minan nafaqati sang nafaqah wal kiswah. Paling enggak ilal haul itu muka maring setahun. Jadi Quran detail Kang Ahmad dunia bakas hukum. Jadi kan apa mati dunia. Terus ngomongin neng anak neng mertuam kabeh. Dunyaku paling gak setahun ben dinikmati bojoku. Terus ujung janggal. Mati apa Mas Radika apa? Tapi nek konsepnya Quran jelas Kang. Jadi wong nek ape mati kudu wasiat nggih mataan ilal haul ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswah. Berarti jelas hukum-hukum Quran itu jelas. Nanti nak mati ojo mati ngomong tok dipendem gak ninggalno apa-apa ten ben bojone ku seneng paling gak nganti setahun. Tahun bertahun beda pindah apa. Jadi jelas ana hukum. Dadi ape mati wae cek ketiban hukum. Rupane kon wasiat nek iso nyenengno bojo nganti pinten Armanto. Tahun niku Quran. Dadi wong mulai lahir sampai mati ku cek nggawa hukum, nggawa aturan. Saman percaya to nek Quran gak jimat. Ora ana jimat hukum. Dadi jelas. Kowe ora baleni malih wong sing mati ninggal bojo iku hukume wasiatan li azwaji mataan ma yatamatta nabihi minan nafaqah wal kiswa ilal hauli. Paling gak nganti setahun. Kowe ra ikhrat, hale tanpa ngusir. Dadi ojo kok aku nek mati ngomahi wekku, lah wekku kok bapakku, lah dulur-dulurku berak piye nang metu bar. Kowe ra ikhrat jeneng hale tanpa ngusir.
Ghairu mukhrajatin tegese tanpa den tokno mukhrajatin. Ghairu mukhrajatin tegese hale tanpa den usir min maskanihin. Nah, saking omahe zaujan. Jelas hukum jelas. Paham kan batin? Nanti Quran itu jelas hukum tatanan. Nanti ra iso dikejimat. Engko nak bar juz 16 menawa jimat saiki ora ono nganti juz 15. Fa in kharasna mongko lamun metu sapa nisa. Fala junaha ali. Mongko ora ono dosa iku mujud alikum ngatasi sira kabeh. Fi ma fa'alna fi anfusihinna bi ma'ruf. Tapi nak metu karepe dhewe sing pertimbangane iku ma'ruf. Nggih, sing pertimbangane ma'ruf ora apa-apa. Ya, contoh paling gampang ya menyangkut IP lah. Cara zaman akhir contoh paling gampang ya IP. Bojone wis mati tetep tengok aku kumpul IP ya mati. Kumpul IP ku nak rukun ya bayar selingkuh, nak tukaran bayar rebutan warisan. Nak pertimbangane iku ma'ruf ya ora apa-apa metu lah. Lagi mergo IP sekali nih mati ra harame ipar. Ngene iki pokoke kula ngaji fikih. Harame ipar gak haram sing selawa. Krana faktor dulur. Mulane ngeduni boleh. Jadi sampean kawin. Mbak Bayune mati kowe ora oleh ngeduni. Mergo harame iku min jihadil jam'i. Paham ya? Harame itu ipar haram krana kan gak oleh ngumpulo sedulur. Jadi sampean rabi mbek bojomu. Kowe ngawini adike saiki gak oleh. Tidak bojomu mati. Ngeduni gak oleh. Jadi harame iku gak haram sing abadi. Haram min jihadil jam'i. Lah saiki nak sampean mati atau bojomu mati iku niku mau ambek IP iku nak rukun riskan selingkuh. Nak tukaran riskan rebutan wari. Lah iku nak metu kok krana pertimbangan iku, pertimbangan hukum iku gak apa-apa. Fima bil ma'ruf metu sing api-apian iku pertimbangan hukum. Wedi tenan, padahal lanange matrus wade wayu bojone mati sauma. Santrine kuat waduh. Pak Yai man pas-pasan ae kumpul IP. Utos wali. Bojone kumpul IP lanang gandeng. Oh. Jadi pokoknya penting pertimbangannya ku agama. Iku minimal pertimbangan tarkus zina, paham guys? Pokoknya zina kudu dihindari. Jadi orang sekedar urusan nafkah, tapi ya pertimbangan hukum dipertimbangkan. Nomor siji pertimbangan hukum. Jadi Quran buakas nganti potensi-potensi kuno. Jadi potensi sing ndilah sing apik ku piye maslahate piye. Nah zaman akhir pertimbangan itu ya mas hati tetap bentuk omah berkona sekali metu malah terus rantuk bagian bar hukum hilang bagian di pertimbangan bagian mana pangeran nur pangeran kalau balik ke santri zaman akhir wajibnya tenanan sebelum bareng tua pertimbangannya orang hukum tadi apa bagian wawahu apa kau apa di sepuluhan sama zaman akhir Bapak udah bawa asisten, ikut datang mulia hakim untuk datang bijak. Jadi nanti detail. Jadi asisten hakimnya awal itu saking detailnya nanti dibakas. Hakim bijak. Jadi hukum-hukum detail itu dibakas. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Lan iku kedhe wong wedok sing wis dipegat. Mata'un itu ya hak mata. Walil mutallaqat lan iku kedhe wedok sing dipegat. Mata'un hak disenengno bil ma'ruf lan apik. Dibebas dibuka terus dikai hak boten saged tetep kudu untuk hak mataun bil ma'ruf hakon hukum iki wajib alal muttaqin momene cek bojo to malah wajib mesti dipekat iki wajib mataun bil cek bojo buyute wajib ono nek diitung kontrakan nek manggon per tahun bayar piro malah dadi senafaqah bayar kontrakan malah larang malah kadari kayu bayinu wa lakum ayati la'allakum taqilun. Jadi wajib membayar malah akeh. Selain wajib nafkah, nek diitung kontrakan per tahun pinter karo mantu. Ya sing penting calon. Ayo. Siapa? Iya, dicatat. Catet itu. Tetap kalau sampean maca pakai-pakai ngoten hukume. Dadi nek wong wedok golek nafkah dhewe minangka utange sing lanang tau ngaji iku dadi. Tak tau ngaji iku lho fikih kok ngoten. Oh ya iku lakoni aja ngaji tok maksud. Wailun. Ya, dicatat ya. Ya, dicatat tok ya dibayar. Kasus tok. Kadari kayu bayinu wa lakum ayati. Lagi terusan itu ning la alakum takilun. Dadi ayat iki mbok lakoni ben kowe duwe akal. Dadi nek dilakoni mbah hukume kan diwalek kan. Paham nggih? Ayat iki tentang nikah, tentang tolak, tentang aturan-aturan nafkah itu ben kowe duwe
Akal. Nanti karek sampean wingi ngukur awake Kang Fadun, Kang Fadun. Ndek akal ora awake. Dadi mangsamu guyonan, menyangkut hukum perkawinan gak guyonan, dibakar detail karo mantep paham. Dadi mane kula nyuwun ketobat jenengan-jenengan. Dadi guyonan-guyonan zaman mondok ku lereni Kang Romanto iki guyonane santri. Supaya ngalim di bojo juga enak numpang mertua lereni. Iku melanggar aturan sing baku iki dibakas Quran sampai detail. Jadi guyonan ku fasik tenan. Ngeri elek kowe. Guyonan-guyonan itu pondok supaya kumpul mertua malah bojo wae. Lha Quran bakas nganti ngene lho. Ah ngeri lho karo mantu. Bakasan iki gak ngeri ya. Quran lho iki ora sekedar karangan Imam Syafi'i, Imam Nawawi mboten. Terus terakhir ditutup lalat tak kilo gak ngeri. Lha iki kula ora gawe-gawe lho sampean maca dhewe. Nggih kowe urune iki. Tadi taruhane kok ala kok tak kilo. Nu sampe nangen-nangen dhewe kok gak dolanan iki. Ngono, berarti ya ini kadang wis syariat yo ngono. Kowe nak ngalim manfaat lah. Di mertua sugih apa hubungane? Gak tak kilo. Taruhane ngeri kan, Pak. Mboten guyon niku tenan. Dadi mboten angsal guyonan kalian. Kula fanatik menyangkut hukum wonten. Bojo kula kondang putus sida kiri. Kula kan manggon sida kiri pondok paling gedhe ning Jawa Timur. Kula mboten purun. Bojo kalau sing lanang jelas. Numpang gak tak kilo. Lho tenan hukum lho gak guyon. Dadi guyon-guyonan zamane pondok ularen dosa. Paling gak tak kilo. Tenan ya. Lho cak wong ape mati cek di kewajibane karo mantu kan jelas ape mati lho cek kena hukum waladina yutafona. Ape mati cek ono aturan lho cek ono. Kena ape mati ngene. Itu jelas. Alam tari ladina kharuju min tarmisi bekas perang. Jadi rapati nyinggung wong. Bekas perang kan netral. Alam taro ana ta ora ningali sira ilal ladina maring wake kharuju kang padha metu sapa ladina min diari. Sange omah-omah aladina. Wa hum ta'aladina ulufun beribu-ribu. Hadar al-mauti krana wedi mati. Lihat sekelompok orang sing keluar dari rumah krana wedi mati. Iku zaman Bani Israel wedi taun wedi pagebluk. Jadi cara sampean gara-gara wedi tsunami terus wong migrasi saka pinggir laut. Wedi mati. Nah, Allah tersinggung faqala lahum wa mutu. Mati pisan ora wedi mati, mati pisan. Summa ahyakum mongko nuli nguripna sapa apa hum alladzina. Jadi kadang Allah ya lucu ya. Dadi wong nek wedi mati malah diparingi mati. Mergo kuwatire Allah wedine mati karena sebab. Padahal ujung-ujungnya sing mati ora terserah Allah. Ini kados wingi annal kuwata lidai jami'a. Jadi mulai balik mun kula matur teng jenengan. Allah itu menghitung min aslihi. Kula baleni malih. Ini balik teng tauhid. Jadi enak kamadoni ra pati nyinggung sampean tauhid tak bebas. Nah urusan muasyarah lanang wedok jan ngeri, sensitif. Sensitif dibakas tenanan mek Quran, dadi malah repot. Iya bakas tauhid mon. Saniki bakas tauhid. Ini ganti pasal tauhid. Uang wedi mati iku cara Allah iku kemungkinane kali. Wedi mati krana wedi dosa misalnya. Berarti wedi krana Allah, krana hukum. Ana sing krana sebab karo mantu. Dari misalnya lagi rame-rame ini tsunami, seakan-akan yang akan membunuh kita itu tsunami. Termasuk tragedi terus. Nah, Yogyo kan bejo, mbelode wedi guys itu tsunami. Gitu. Ya kan wonten lumayan. Engko rame-rame ini busung lapar wong mati busung lapar, rame-rame ini virus wedi virus. Tapi nak cara Allah ngitung min aslihi. Nak cara Allah kuwi wedi mati ya krana Allah. Tapi nak manusia selalu terkontaminasi oleh sebab-sebab lahir. Misalnya gua waya pagebluk wedi pagebluk, waya perang ya mati wedi bom. Lah Allah itu ngitungnya min aslihi. Ya itu tadi kalau sering matur teng jenengan. Nak cara Allah itu hidup itu peristiwa. Jadi misalnya kok ngeten. Kula ora di duit, ora di beras. Wong kula manusa mesti mikire kula bahak gak mangan mergo ora di beras, ora di duit gitu. Lah repote cara Allah ngitungnya mboten ngoten. Urip pem lho, iku wis peristiwa. Dadi kowe iso mangan ora anak urip. Kowe cek tak kei urip. Dadi cara Allah wis membuat sebab mangan. Sebab iso mangan lho napa? Urip kan. Tapi karena sebab urip itu sudah kita punyai, kita menyoal beras gitu. Karena tidak punya beras tidak bisa makan. Tapi nah cara Allah buat ngitungnya itu langsung urip. Urip itu sudah satu peristiwa yang menjadikan kita bisa makan. Lah cara Allah berarti kudune sampean pertama nyukuri urip. Lagi jaluk Allah ben iso mangan gitu. Ojo kok diwalik. Kayak ono beras kayak iso mangan. Misalnya ono beras kayak mati mbek apa cara Allah kan terus gampang.
Jalan beras kita paringi mati. Artinya apa? Allah tetap hak disembah saat orang kelaparan karena Allah ngitungnya urip. Mulane Nabi Zakaria mau nate keliru. Nabi Zakaria kan ngendikan ya Allah kula kepengin di anak sing terusno risalah. Ya Zakaria ki iso di anak. Nah kula mun tuwek bojo kula apa jenenge cara Yogya napa? Mandul, mosok gak ada anak. Lumayan kowe jek ana lanang jek ana wedok. Waqat khalaqtu kaming qablu walam taku. Kowe tahu tak dadekno tak ora apa-apa blas. Dadi nek cara Allah ngitung Nabi Zakaria, cara Allah lho kula baleni. Nek cara Allah ngitung Nabi Zakaria, iku minal adam ilal wujud. Sangka ora ana dadi wujud te iso Zakaria. Apa meneh wis ana sebabe rupa-rupane lanang wedok. Paham ya, mulane Allah nak duka ya, Allah nak pos duka nganggo hitungan duka ngoten. Hal ata alal insani khinum minad dahri lam yakun syai'am kura manusa ku tahu, Adam ku tahu. Rumanto sing saiki mlete ku tahu Adam tenan. Ahmadun sing saiki ngel-ngelo mertua tahu Adam tenan. Jadi nak cara Allah tersinggung, tahu Adam wujud ya aku iso kok terima urusan pakanan pertaruhno kudrohku. Ngono cara Allah tersinggung terima pakanan, terima kepen sugih mempertaruhkan kudrohku. Ya Allah anjuran kuasa tenan, kulo sing ngitung min aslihi itu mau minal Adam ilal wujud. Yang bilang kalau balen-baleni. Mulane ketika wong nyangsi kena Isa ora usah bapak kok pangeran. Lah Adam malah tambah bapak tambah mbok. Mulane cara Allah sederhana, inna masalah Isa indallah. Iku lah masalah Adam. Padha ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti kula mun tuwek bojo kula mandul mosok duwe anak. Jawab Allah sini, waqat khalaqtu kaming qablu alam taku. Saya aku malah tak gawe. Sedurunge kowe apa? Maksudnya minal Adam. Dan nak minal Adam ya sapa meneh sing tau ana bentuke. Bangun bola-bolan balik ini. Jadi kita melogikakan Allah itu kadang pakai logika kita. Logika kita ya mau ora di duit bingung, ora di beras bingung. Padahal logika Allah ngitungnya langsung minal Adam. Mulane bener salat duha istilah wa ingkana ma'duman fa ujidu. Mau rezeki sangka mboten enten. Jenengan wujudno. Artinya sangka ora ana Allah iso wujud. Tapi kita ku gara-gara terbiasa sampai sebab mau ora ndek pekerjaan tetap mosok iso di duit. Wong lan bingung tenan akhirnya nggih. Dasar iku mau bojone sing ngamuk dasar kumpul malah bojone bingung tertekan. Akhirnya iku mau paling laris ya nggon jagongan, bingung jagongan. Nah bojone tuh reso jagongan ngadepi telu jagongan piye. Serempet. Nah saiki bakas tauhid mone, ora usah bakas muamalah lanang wedok marang ngelu. Dadi tauhid cara Allah niku minal adam ilal wujud. Lah tauhid cara manusia itu terpengaruh hal-hal lahir. Paham ya? Inna wa sa'atan wa wa'uladu fadlin. Iyuk tinidat sing di keutamaan duwe apian ala nasi ngatasi manusia. Wa minhu ihya'uha ulang bener ngalim kula. Jadi sekedar urip wis peris. Wa minhu ihya'uha walakin aktsarana la syurur. Kesyukuran ngenteni suka ya kemarjan. Nah coba mau urip wis iso dudat-dudat. Ke urip untung-untungan. Paham ya? Cara Allah urip wis iso dudat-dudat. Nah cara manusia kan ngenteni untuk macam-macam lagi iso syukur. Kasus doanya manusia. Wa qatilan berjuang sira kabeh fisabilillah, perang sing berjuang. Mboten membunuh mek perang benten. Kalau membunuh itu kan kita bunuh, kalau perang itu saling bunuh. Wa alamul ngerti sira kabeh ana wa samiun alim. Saiki bakas sosial, mohon niku bakas bojo rondo, saiki bakas perang, sakniki bakas sosial. Manti sapa za yaman allazi yuridu wa kang ngutangi ning Allah. Bi infaqi malihi fi sabilillah. Kordon kan pengutangan hasanan kang apik. Sopo sing gelem ngutangi Allah yaiku krana nopang fisabilillah. Bi ayun fi qaulillahi azza wa jalla. Yen to nafakono sapa wong hu ing mal utawa hu ing kordon hasanan lillahi taala anti bikol bin krana jembari ati. Infaq krana Allah krana jembari ati. Faidho ifahu mongko nikel-nikelno sapa Allah hu ing man. Hu ing kordon hasanah. Lahu manfaat kediman atafan kelan tigel-tigelan kasirotan ingkang akeh. Sopo sing gelem ngutangi Allah kabeh ditigel-tigelno. Wa wa huti awahu yabidu iku ngeker sapa Allah yabsutu lan jembarno sapa Allah ayu wasiu tegese jembarno sapa Allah ing rezeki wa ilaihi turja'un. Ini cara ilmu tasawuf Ahmadin sampeyan ngaji teng tafsir sawi wonten. Dadi istilah ini tanazzulat.
Jadi ini cara ilmu tasawuf, cara Imam Syafi'i, cara ulama-ulama sedanten. Jadi Allah di tradisi tanazulat. Tanazulat itu maknanya mentelung. Mentelung artinya itu Kang Fuadin ya. Bahasa Samawi dibawa ke bahasa bumi dengan kesopanan, itu tanazulat. Jadi kan ngeten karo Romanto, teng alam sedanten iki duwe Romanto, duwe Bah, duwe Ahmadun kabeh awake apa. Wis karuan wae apa. Tapi Allah saking sopane istilahnya sapa gelem ngutangi aku, mangdal ladzi yukridu. Wah, lu kan lucu. Allah ini posisi itu Al-Mu'ti. Allah Al-Malik. Tapi bahasa lu sapa sing gelem ngutangi aku? Engko tak wales. Lu kudune Allah agak perlu ngendikan ngono wong kabeh wae. Paham kan Rumanto? Mulane jare wong tasawuf, menungso ku saking eleke. Pas ngamal ngrasa ngamal. Padahal dhuwit wae Allah. Ahmadun ngekei dhuwit uang, misal wangane kowe ngekei ya. Padahal kowe lho menungso. Padahal Allah mboten karuan sing duwe donya, sing duwe segalane istilah apa? Sapa sing ngutangi? Allah. Kaya Allah kan utang jasa kan? Paham ya? Kaya Allah ini utang jasa itu jenis tanazulat. Jadi Allah saking sopane di tradisi tanazulat. Tanazulat ini mentelung. Kaya Allah sing buta. Paham ya? Mulane nak tiyang alim ya. Misale sakulo napa malih kados sing aran hikam, sing aran ihya. Niku nak maca Quran Luqman itu nangis tengah ayat-ayat ngeten iki karo mantu. Kok iso Allah kok iso membahasakan diri diutangi? Betapa terhormatnya, betapa agungnya Allah. Wong karuan dia yang punya, yang memiliki, yang memberi, tapi istilahnya nak ono wong infak ning masjid dianggap utang, kanggo Allah dianggap utang. Paham ya? Iku mulane nak kiai-kiai sing alim alamah, kados kiai-kiai sing ikhlas kados zaman riyen. Jadi misalnya Kang Romanto kiai ikhlas, krungu nak ning desa Segoro Yoso iku ana wong salat. Krungu ning desa pedalaman sing akeh wong abangan saiki ana nggih masjid. Pancen krasa utang. Mulane ngendikane Nabi takhallaku bi akhlaqillah, iku di akhlak kaya akhlake Allah. Termasuk niku karo mantu. Sampeyan nak wong saleh tenan. Krungu ning desa abangan kok ana wong jihad, kita kok ngrasa utang jasa. Paham ya? Mergo dekne nyebarno agama Islam. Padahal kita kan ya ora utang. Kena sampeyan wong bener ngukur ati ya kaya Allah kaya ngoten niku. Hakikate Allah agak diutang mbek manusa. Tapi sawise sampeyan orang baik ku krasa. Kula hakon termasuk pura ngaji mbek jenengan kula ngrasa utang. Ini zaman akhir ana wong gelem ngurusi agama, termasuk Pak Madun. Mulane kula sing marani. Pas sampeyan njuk ngaji kula malah boten purun, malah kula sing marani. Mergo niku karo mantu. Dadi wonten tradisi sunnatullah. Akhlake Allah termasuk nak di ana wong amal apik dianggap utang. Jadi sami, kita ini kan misalnya pirang Armanto, sekarang di Rian Jaya itu ada dai, dan sekarang di sana dibikin masjid. Kita kan ngerasa apa? Utang. Mereka orang sing nyebar agama Islam. Jadi itu kayak mentalnya Allah. Jadi ya kayak itu takhallaku bi akhlaqillah. Jadi itu jenis tanazulat. Tanazulat artinya mentelung. Ojo kaya kita ngamal sithik petidak. Masjid rono aku ora diadi. Bayarnya ya. Ya kudu dipikir ae. Kita wae liwat beliau malah luwih gede. Lho ya nyatane masjid sing gak liwat beliau sing luwih apik kan akeh. Mulane. Lah iya gak apa-apa, kula tetep hormat tapi ojo berlebihan ono terus Ramadan aturan. Tapi jadi ciro-ciro, aku tau kedegil. Nanti ngaji kelas-kelas tinggi. Oh, tak tak kok uang. Ngaji ning diwas ngaji kelas ngalim. Jadi gampang ya, Pak. Jadi nek ono ngaji kok kowe ora oleh. Oh, ini ngaji kelas ngalim. Ukurane piye? Ora ono ukurane, kelas ngalim. Wa idza ifa'ula atafa katsira. Wa ta'ala yabidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Mun ganti sejarah alam taro. Unta ganti wae di pasal ini. Yang jelas ora ono jimat ya. Ganti terus ora ono jimat. Jadi ganti sejarah. Alam taro ilal mal'i min bani Israil. Alam taro ana ta ora ningali sira ilal mal'i maring sing kelompok min bani Israil. Coba perhatikan sekelompok orang dari Bani Israil mimba di Musa sausé kematiannya Nabi Musa. Manane delok piye zaman Nabi kan wis ra iso delok wis kliwat. Manane piye ila qissatihim maring sejarah Bani Is wa khabarihim lan ceritane Bani Israil. Lan kula sering ngomong Kang Ahmad delok sejarah. Ya mau bedane sejarah mek fikih kan ngoten karo manto. Nek cara fikih wong salat omong-omongan ubah batal. Nek cara sejarah benten. Oh ternyata Nabi tahu ngalami periode sahabat di mana nak salat ijak omongan. Terus benten, carane sampean nyentak benten.
Nak nyentak arah sejarah kan pede, kurang ajar, sholat omong-omongan. Jadi beda, nanti ilmu niku beda. Ini dulu sejarah. Ifqalu. Ing dalam nalikane ngucap sapa Bani Israil li nabi maring nabi. Ifqalu li nabi lahum ke Bani Israil. Wa te nabi Samuel. Iki ketok anak nabi ini rata-rata Bani Israil. Jenenge Samuel, Daniel. Jeneng Daniel keren. Kang Padin dadi nabi Daniel, Samuel jeneng nabi Israil. Ini Pak Ariel Saroni soalnya turunan nabi. Jadi Israel rata-rata turunan nabi, tapi mun sesat. Ibas. Nugasno panjenengan lane maring kita, malikan ing raja. Nukotil kang perang kita ma'ru semertane raja fisabilillah. Mbok kita ini punya pemimpin sing iso diandalo dijak perang. Sekolah dawuh sapa nabi, hal ase itu. Ana ta menawa sira kabeh ing kutiba lamun diwajibno alaikum ngatasi sira kabeh apa kita lo perang Allah tu kali orang ora perang. Jadi mulai riyen ya sami nggih. Niki sejarah Kang Ahmadin, Kang Romanto nggih. Mulai riyen tu ketika ada kekacauan, niki itibar nggih. Kalau baleni malih niki itibar. Mulai dulu itu setiap ada kekacauan ya, orang tu asumsinya nggih kedatangan Ratu Adil. Paham ya? Jadi riyen itu zaman Bani Israil men kalah terus be Buktanasor kalah be ini itu. Nah gak ada nabi, gak ada kiai, pak kiai. Mbak ada tokoh yang pemersatu, yang kita nanti itu adil. Mbak muga-muga ono ratu adil. Mbak ngene iki ono ratu adil, ono Mahdi. Jadi mulai dia ini sami karo mantu, setiap ada kekacauan kita selalu berharap ono ratu adil. Tapi ku keliru saja nih boten ngoten, ra perlu ngono. Sebagian kekacauan itu dari kita. Kita kabeh individu yakin gak kacau ya ora kacau. Lengge, suatu bangsa itu kan lahir dari individu. Kalau individu itu bahagia mau apa? Misalnya Kang Rumanto bahagia keluarga, Ahmad itu bahagia negara bahagia karena semua keluarga kecukupan itu. Enggak usah ngenteni SBY bener, Gus Dur bener. Jadi mulai dulu gini, jadi ketika Bani Israel mengalami kekacauan sosial, itu mereka juga matur dengan Nabi ini, aslana manikal nukotil fisabilillah. Terus dari Nabi ini, engkau nak tenan engkau jebule ora. Jebule sono Ratu Adil kita tetap fasik mau apa ya? Umpama saiki kita ditunggani Nabi Muhammad, tapi kita tahu kita tetap rusak, dijak perang mau. Kayak munafik. Wong ora usah nyalahno kiai. Mari kiai saiki ra kaya Nabi. Lah zaman Nabi ora ono munafik. Paham Romanto itu artinya apa? Cek dipimpin Nabi lah, nak terang wong ora bener kira bener. Buktine zaman Nabi wonten mboten yang munafik. Wah ada. Dikeliru sampean gantung papa paham. Buktine Rasulullah mawon sing tope ngono ya ana wong munafik. Tiga iso nyalahno kiai nyalahno tokoh. Ya salah awakmu dhewe, hubungan mbek Allah piye? Kok mimpin umat, mimpin bojo ora idola. Wong anake ra ngidolakno kok maksa mimpin umat. Tidak pede. Anake janggal, berarti bapak undang ndi? Ono karo sing merah kuat. Wong anake ra ngidolakno kok wong liya kon ngidolakno. Wong sing bener ae dadi wong. Ono nak diskusi ning pondok penyelamat umat Islam saiki wong merasa cakep mesti mari merasa kowe. Bang, gimana riyen wis ana karo mantu ya. Jadi kalau ada kekacauan sosial iku itlana malikan nuqatil fisabilillah. Niki sampean waca sare ngoten. Tanta dimubihi kalimatuna. Kalau waca fisabilillah sare seperti tanta dimu kang dadi tertib. Nizam jadi bahasa Arab tertib nizam. Tanta dimu kang dadi tertib. Bihi kelawan malik apa kalimatuna kalimat kita. Wa narji'u lan iso merujuk kita ilahi maring malik. Bahwa kita ini punya ratu adil, yang kita ini sepakat menerima, yang kita menjadikan rujukan. Tapi jari Nabi ini ya pinter, gue nak tenan gue nang ora. Kita gue presiden NU no selamat kabeh. Bareng Gus Dur singgulingnya P3. Jari Muhammadiyah presiden Amin Rais ora mesti dipercaya, repot kan. Mau jari kudu militer kok zaman Barto, saya SBY yang ini, mau jebule ora. Gak kenangan-angan, wah intinya uang gak kenangan-angan. Mulai bener Nabi ini, Nabi curiga. Kalau hal asa itu, ingkut tiba alim murtal Allah tuh kok. Kau nang gue berjuang. Kalau mengucap Bani Israil pamalana orang kedua kita ala nukotil fisabilillah. Bukan mungkin kalau buatan jihad nih. Tawakat uhrisna temen denusir kita mintiarina wa abnaina. Bisa bihim makotih. Wakat faala bimdali kaum mujalud. Falam aku tiba alimul kital semangsane den wajibna alim al kital tawallo mongko padha mengo sapa alladzina ila qalil minhum
wa alim bidzalimin. Jebule yang gledek bareng ana pemimpine ora nurut. Yo gledek jebule ana pemimpine ora nurut. Nek nurut pemimpin sepundi karo mantung, menadakkan perang. Sampeyan kan ngemat BBM utawa kan ngemat pemakaian listrik. Mohon kita mun repot. Jadi kita gak mungkin nurut pemimpin karena kita sudah punya mental fasik. Cara sing aran Bajuri ini umat Islam gak fasik piye. Kon nurut pemimpin karuan maslahat ora gelem. Dene nyontokne rokok. Sampeyan maca teng Imam Bajuri Syarah Takrib. Dekne ku menangi pemerintahan Mesir ngelarang rokok. Lha iku ulama iki jadi rokok niku mau. Padahal ulama itu di fatwa ketika seorang khalifah punya kebijakan sing fi ghairi maksiat tidak wajib ditaati. Cara hukum fikih ketika seorang khalifah punya kebijakan fi ghairi maksiat tidak wajib taat. Dia betul namanya elek itu fikih. Lha iku tau dijajal khalifah besar iku jajal wong ora oleh rokok. Iku namanya rokok padahal sing kok itu iku artinya wis kena nafsu iku hilang kabeh. Hukum hilang sedeng. Nafsu menangan nafsu. Pengirannya kalah, pemenang khalifah ke betul. Ya kalau mau ngelarang sama tidak lihat bujuni wong tetap melanggar. Mulane dari ulama sufi, pemimpin rasa GR ditaati. Lah sebuti nih Pak, pengirannya ora ditaati. Lagi mulane sampean ngaji tapi bener orang ngaji ora usah pamit. Wong sampean ora subuh kodok ora pamit pengiran. Kok aku terima ngaji wajib no sampean teko. Sampean subuh kodok pamit riyen mbek pengiran begini. Gusti kula sesuk kodok tetap aja kalau ada rasa pamit gimana? Enggak, kalau ada pengaji begini dia pamit. Kalau sering kecelakaan dengan kanca kulo. Gus, sampean wong alim ratu tersinggung be santri. Abi bisa beda singgung. Pengirannya ratu dipamiti ya. Mana kulo nung bebas. Aku ikan nggak dari kulo ratu tamu. Kena gak nawar jangan kulo amu. Nawar. Sampean apa kau untuk subuh pamit be pengiran? Mbak, tenang ngono ada kiai duga. Orang ngaji pamit, menurut kau ras setuju. Pengiran ada rati pamit, itu seluntas. Pengiran ada pamit, kita terima kiai, yuk kakek aturan. Tengok sing apik, bojo ambek anak tuh nih. Hukumnya Allah udah bisa dilanggar. Hakon alal muksinin terus terakhir, wa alakum takilun. Iku eleng-eleng. Itu ukuran dia akal iku. Mataan bil ma'ruf bisa memperlakukan keluarga secara baik ukuran di akal cara Allah mbak cara manusia ora falamma kutiba alaihimul qital tawallu ila qalilam minhum wa alim bi dzalimin terus mun saiki diterusno wa qala lahum nabiyuhum mereka akan mimpin ratu adil atau pemimpin adil yang bisa mempersatukan kalimat sekarang Allah dituruti wes saiki tak turuti inna wa qad ba'atalakum taluta malika Inna wa satam dawa ikut ba'ata teman-teman lugas no sopo Allah laku maring sira kabeh Talut ing Talut matikan Khalid dadi raja. Ya Allah nuruti tapi sing dadi raja iku Talut. Lha Talut itu anak biasa. Juga ngene lho ana kekacauan sosial, kegaduhan sosial. Terus mereka ingin bahwa kita ini dipimpin yang pemersatu. Lah sing ditugasno Allah iku Talut wong biasa. Bani Israel terus tersinggung kalau ngucap so Bani Israel anna yakun lahul mulku. Anak kali kaya apa ya kuno ana iku lagu kedue Talut apa almulku kepemimpinan alena ngalane ngatasi kita mosok Talut sing mimpin kita wana kali kita wa hakul berak bil mulki kelawan kerajaan milutin Bang Talut mosok dipimpin gabiyo li anahu kerajaan Talut oleh sauranan sapa Talut min sibtil mamlakah anak turune roh aja walan nubuah anak turune nabi wakan ana sapa Talut dabah niku tukang syama ora iyan tukang angon dadi pangeran aja lucu Mungkin pengiran seni itu kadang gak wong alim ora sing anak iki ya, ora anake raja. Sing Gus kadang malah jadab setengah dan adol keris. Dadi kadang pengiran mulai yen pengiran seni, dadi ngoten. Dadi kadang gawe Gus ngalim. Kadang Gus digawe markai, sing ora anak wong alim ngalim. Sing pengiran terus ora ya kalau maya saya. Ini pengiran lucu. Dadi jaluk ratu adil, dibeli ratu adil ora anake raja. Ya ora turunan nabi. Walan nubuwah, ora min sibtil mamlakah ya walan nubuwah. Wes ngono kere pisan, walam yu tasaatan minal mal. Dadi turunan nabi kere. Kon dadi raja, dadi pangeran lucu, ora turunan nabi. Paham karo yo kere, walam yu tasaatan minal mal. Lah iya, kira aku tak beri iki bisa ono tahu. Pemimpin ora turunan nabi, ora turunan raja, ora sugih, iku tahu. Nek Bani Israil pemimpin Talut. Jadi gak apa-apa gue dalim. Kola
Sepanjang pengiran ono ae. Kala Nabi lahum inna wa astafa. Tapi apa iku milih sapa Allah hu ing Talut. Alaikum ngatasi sira kabeh. Ikhtaro bulil mulki alaikum. Wa zata nambe sapa Allah. Jadi kados riyen Kang Romanto kula tak cerita sejarah. Panjen pangeran panjen ngoten mulai riyen sunah Allah nggih selang-seling. Kadang wong alim turunan kiai, Gus cara sakniki. Kadang ibu turunan kiai. Dadi Hasan Basri niku alim-alime tabi'in. Niku anake Ahmad. Hasan Basri niku alim-alime tabi'in anake Ahmad, tiyang biasa. Misami raja nggih ngoten. Wonten raja sing turunane wong saleh kaya Abu Bakar. Abu Bakar tau dadi khalifah, nasabe nggih apik dadi wong apik. Tapi kadang ya geng preman, kok Sidina Umar riyen geng pasar ukat, di ketua geng tukang gelut, dia nak di duit gelut sih, jadi nak tukaran gelut totoan terus menang tuh di duit. Sidina Umar mantan geng, jadi khalifah ya apik. Terus diturun nama Ali zaman Salahuddin Al-Ayyubi, gambar ya anak yang biasa, nate kopral, nate panglima terus mimpin perang salib menang. Tapi pas dipimpin wong soleh malah kacau. Ini zaman Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun tiang seneng Quran, seneng ilmu, tapi pas dipimpin malah negara kacau. Jadi mungkin mawon Indonesia pas dipimpin wong soleh kacau, dipimpin wong rapati soleh gak kacau. Mergo apa cara apa niku ngukur orang itu per individu. Ini yang nggak disadari Kang Romanto ya. Kita ini punya tradisi membicarakan yang besar. Paham Kang Fadin iling-iling. Tradisi kita ini jelek sekali. Membicarakan Indonesia itu background Indonesia. Misalnya membicarakan santri, background santri gitu. Padahal cara Allah per individu itu punya hukum. Paham Kang Romanto? Per individu. Jadi misalnya kalau cara Allah itu madun punya hukum. Sebagai bapak keluarga, dia punya hukum wajib nafkahi bojo, nafkahi anak. Sebagai kiai dia wajib mulang. Sebagai muslim dia wajib sholat. Sebagai bangsa Indonesia dia bayar pajak. Sebagai hukum berteman dia yang nulung ditulung. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi ngitungnya Allah per individu. Tapi kita kan suka pakai hitungan umum gitu. Misalnya hitungan umum sing tahlil NU, sing anti kuburan Muhammadiyah. Ini hitungan umum. Mulane kata ulama sing alim-alim berpendapat hitungan umum ini yang mencelakakan kita. Jadi misalnya sampean mikir kemaslahatannya Indonesia nak presidennya bener. Tuh kamu kok terus berpikir presiden, padahal zaman presiden gak bener. Keluarga sakinah nggih kathah mboten Hermanto. Zaman presiden soleh, keluarga sakinah nggih kathah. Karena apa? Cara Allah hukum per individu. Mbok sak api-apike presiden, itu hanya tugasnya 5 tahun. Sampeyan dalam 5 tahun iso wae ra tau ketemu presiden blas. Berarti yang paling kamu butuhkan kan orang sekeliling kamu kan. Wes saiki ngene, kowe sedinane iso mangan krana ditulung sapa? Iso wae ditulung mertua, ditulung bojo, ditulung kanca. Per hari kita kan hanya butuh mertua, kanca, bojo. Belum tiap hari nyatane gitu loh. Tapi seakan-akan kita bisa makan kalau kebijakan pemerintah itu baik. Kan barang sing mestine harian kita ada apa-apa dan kita lakoni. Tapi seakan-akan kita besarkan dan akan menjadi masalah. Sama nggih ngoten karo Romanto. Saat kita jadi orang soleh, saat ini kita alhamdulillah gak zina, gak mateni wong. Kita masih sholat 5 waktu. Berarti kita kan sudah soleh cara Allah, karena kita ada zina sholat 5 waktu. Tapi hanya karena kiai itu ikut di partai, ikut PDI atau ikut partai-partai gak benar, kita rusak. Kau yang izin jadi santri. Mungkin is politik, santri rusak. Itu keliru sekali. Kok rusak itu lah apa? Selama kita ada zina, ada bunuh orang, tidak melanggar halal besar gitu. Terus kita baik-baik saja kan tidak ada apa-apa kan. Dia sendiri kan cara Allah kan. Itu cara sampeyan membayangkan si A dipengaruh sekian sehingga ketika beliau rusak mau bayangno wong rusak. Nah cara Allah mboten. Teng TV kata berita ustaz menggauli santrinya. Seorang kiai dibakar karena santrinya hamil. Kalau sering ditakoi mahasiswa, ditakoi itu fenomena kiai apa? Wah itu bagus kata saya. Aneh Bapak, kok kamu jawab bagus. Iku nunjukno Islam itu bener. Jadi kekuatan teks samawi itu masih kuat mengalahkan kultus. Paham karo? Kudune kowe syukur. Wis ini ya, dan kiai ngamili santri ini akhirnya jatuh. Jatuh itu berarti masih bagus umat Islam. Karena masih mempercayai teks Quran zina itu haram. Padahal isine Quran, isine ke Islam ya Quran hadis ya. Nasib bahaya kan ngeten, gara-gara kiai zina, teke kok kalahno. Enggak apa-apa itu karena seorang kiai. Tek walatas lu kok. Lha kok rusak. Lho enggak? Sakniki ngeten, cara Quran, wong kan wajib iman mek Quran titik, ora ana ning gone Quran wong iman mek kiai gitu. Tek Quran mengatakan zina haram, ya sudah yang melakukan zina jatuh. Berarti umat Islam masih meyakini tek itu gitu. Enggak apa-apa itu. Lho
Soal kita cemas ya, artinya kita sebagai sama-sama santri menyayangkan, tapi coba bertarung Islam rusak aja, tidak apa-apa, Islam baik-baik saja. Boleh-boleh kejadian Islam apa-apa. Iya betul. Justru sampean bangga, perasaan umat Islam masih lebih menghormati tak itu. Ya, mayoritas umat Islam masih menghormati tak. Artinya yakin betul, lebih bener Qurannya dibanding kiai ini, enggak apa-apa. Tentunya kan kiai, ini umat Islam baik-baik saja, nyatanya langsung kiainya jatuh, umat Islam tetap yakini zina haram kan? Kan tidak apa-apa. Terus senangannya itu kabeh juga gede, tidak apa-apa baik-baik. Coba kiai cowok Islam ya apa-apa. Kalau mulai kalau beda nih Ramadan, kadang gus-gus nyal kulo. Kue itu diungalim beda gak bakas murah. Aku di murah Islam ya apa-apa. Yang ngeruang Islam cek nyekeli Quran hadis apa-apa. Cek kulo pimpin cek boten bukan urusan. Sampai ngaji kulo. Zino tetap elek, orang ngaji kulo zino tetap apa kan kalau urusannya baik-baik saja, tidak ada apa-apa baik-baik saja. Uang berhubungannya apa saya bisa empur. Jadi kiai itu hanya pelantara, ya. Terus pun kita ini hanya menerangkan hukumnya Allahnya ini ya sudah. Setelah itu orang hubungannya dengan Allah. Titik. Ka'bah mau nasibnya ngoten. Ka'bah itu dihormati Allah, tapi apa nak sampean sholat Ka'bah terus Ka'bah Akbar kan tetap ngoten. Gimana? Tetap Allahu Akbar sama. Kita hormat sama kiai, tetap saja kita punya hukum Allah. Hukum hormati zina itu haram, mateni wong sing gak berhak haram. Karena apa bojo jeneng terlantar wong ini sama. Ketika kita punya kiai sing terlantar bojo, ya ora panutan dalam hal itu jelas. Jadi hukumnya Allah kudu luwih kuat itu. Kalau bulan baleni, kalau sering ngomong, jadi tidak ada apa-apa. Hidup ini tidak ada apa-apa selama kita mendialekkan ya kalian Allah gitu. Ini sama dialek nabi hukum adat. Seakan-akan tragedi, nono kiai kok BDI. Nono kiai kok zino, nono kiai kok aneh-aneh itu tragedi umat Islam. Itu karena kamu anggap kiai itu besar gitu. Dia pengaruh di umat Islam. Saja ini enggak. Apa kalau kiai itu zina terus perasaannya umat Islam itu zina menjadi halal? Ini kalau tahu. Enggak kan? Berarti umat Islam masih bagus kan, lebih menghormati teks. Itu kalau Kristen itu kitab Injil beberapa kali dirubah. Dan itu menjadi tragedi Kristen sampai sekarang. Nanti sampai kadang-kadang mau coba CD-nya coba. Irina ada yang mantan biarawati yang masuk Islam. Itu kan kitab Injil Taurat kan sering dirubah-rubah. Itu memang yang repot. Artinya kitab suci yang dirubah karena selera tokoh gitu. Kalau umat Islam itu enggak. Kitabnya suci tetap suci. Yang kadang kotor itu tokohnya. Lalu tokoh enggak apa-apa. Misalnya suatu saat aku suruh khotimah, aku enggak apa-apa. Aku ridho aja dengan apa. Karena enggak akan pengaruh pada umat Islam itu. Contoh termudah misalnya saat Gus Dur mensyariatkan kerukunan antar umat beragama dengan beliau masuk gereja, umat Islam juga baik-baik saja. Ini baik-baik saja. Saya anggap itu positif ya positif, yang anggap negatif negatif. Hanya tidak akan itu jadi syariat, Pak Hermanto. Itu bagi yang seneng Gus Dur pun itu tidak akan menjadi syariat. Apa sampean karena pengidola Gus Dur, sekali-kali masuk gereja ngikuti idola kita kan ya enggak juga kan? Berarti umat Islam itu baik-baik saja. Mereka tahu mana yang benar mana yang salah. Sampai di Kiai Ahmadun, di reputasi numpang mertua, apa terus jadi syariat. Berhubung Pak Yai kita kumpul mertua, maka keputusan menjadi syariat kumpul mertua. Kan tidak juga kan, orang tahu kalau kumpul mertua itu tidak sehat. Normalnya uang yang mandiri kan gitu. Sing tak gitu nih sing mandiri kan tetap merah. Jadi uang gak usah diikuti gitu. Malah kalau santri sing kurang ajar, umpama kabeh dawuh kiai kudu diderekno, prilakune kudu diderekno. Anak kiai ini ngabung bojone aku derekno. Kan ndak, orang itu bisa milah-milah itu, mana yang bisa diikuti, mana sing. Lalu kalau nanti takleti mahasiswa, Nabi ku nakalan, angger sing khusus jarine khususiyah. Jadi Nabi oleh dinut segala perilakunya, tapi kok ono khususiyah. Terus tak jawab ngeten. Misalnya kayak anut kowe ngandani anak piye? Ya aku kon anut. Lah ya kowe nak ngumpul bojo, mana bukan ngumpuli bojo bisa. Jadi khususnya itu lahir dengan sendirinya. Itu orang bisa menalar mana khususnya mana ya. Terus ora iso hukum berjalan sendiri karena orang itu punya nalar gitu. Tetap aja santrine Pak Ahmadun gak ngidolana Pak Ahmadun dalam hal ekonomi. Mosok umum ra di mobil didolano secara materi kan ndak. Paham Ramadan, santri bisa milah-milah sendiri, tidak usah mbok berlebihan. Anut aku coba, urut kuda anut aku berah sama buenas sebenarnya baik-baik saja, tidak ada apa-apa hidup. Jadi GR kita, yang mari kakek nasihat itu GR kita. Kalau umat itu baik-baik saja.
Paham gitu. Jadi mulane laisa alaika bidahu malakin nawa ya dimai. Ya Allah sendiri yang akan milah-milah hidayah itu tidak kita gitu. Wah sudah, dadi kiai do kira. Mboten enten apa-apa, baik-baik saja. Qala nabi lakum inna wastafa wa alaikum wa zadahu lan nabi sallallahu ing talut kastotan ing kejembaran fil ilmi ing dalam ilmu wal jismilan jisim. Wa kana lan ana sapa talut alama bani Israil wong paling alim yauma idzin. Wa ajmalakum lan paling ganteng. Wa atammakum lan paling sempurna apane hubungan akhlake. Jadi wong paling alim, paling ganteng, tapi paling ra di dhuwit, paling ra turunan ra. Jadi apa yo ono ae. Dadi ini kan ketok. Ada orang saat Bani Israil nggih. Tolut itu orang yang enggak punya turunan nabi, ya ora turunan roh. Tapi wong paling alim, yo paling ganteng, paling sempurna. Iso wae wong sing kersane. Wallahu ta'ala yutimul kahumai. Karena bagi Allah ukurannya itu biasa. Kalau Allah kersa mau apa gitu loh. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Paham karo mantu. Iku akal-akale menungso bayangno nak kiai kudu turunan kiai. Raja kudu turunan. Nak cara Allah ukurane biasa. Lha umpama nasab disyaratno nabi kudu turunan nabi. Nabi Adam ora ngarasa dadi nabi. Lah Nabi Adam turunane sapa nggih? Mulane nabi tahu sengak. Nabi tahu ngendikane teng karo mantu. Ini kisah nyata. Ora ana penyakit menular jare nabi. Bareng ono wong Yahudi kan pinter-pinter. Wedhus sing kudisen, unta sing kudisen, dijejer unta kudisen, sing penyakitnya menular. Sira kudisen dadi kudisen. Terus jare Yahudi seneng, "Mat, lho iki kan unta ra kudisen, tak campur iki dadi kudisen." Berarti kan ora penyakit menular. Nah, ngendikan Nabi kan la tiara tawala hamata wala faqata. Dan Nabi ora madun, masuk sifat Nabi kan sidik, amanah, tablet, fatuna kan cerdas. Ya tak akoni, iki ketularan iki, lan iki ketularan ndi? Artinya ada penyakit sing minawa. Lho enggak. Iki gak kudisen. Iki kudisen jare terus Nabi ketika ora ana penyakit menular, maksudnya kabeh kersane Allah dari Nabi. Wong Yahudi nyampur unta iki. Iki malah kudisen. Enggak angin dene, Mat, iki lho kudisen gara-gara ketularan iki dari Nabi. Lah iki sing nulari sapa? Mulane sekali-kali ana wong ngomong nasab. Mau itu nasab kiai, mulane ngalim. Nah nasab kiai ra iso. Berarti Nabi Adam gak iso dadi nabi, mergo ora nasab. Iya lho. Jadi sekali-kali mikir indah Allah, jadi gak tanggung-tanggung. Jadi langsung cara Allah. Sekali-kali ya kadang-kadang. Sekali-kali gaya ngalim.